Di Kanjeng Nabi itu biasa dibantah sahabat itu biasa, tapi dalam hal yang Nabi sendiri menyatakan itu tidak wahyu, nggih, yang menyatakan tidak nopo wahyu. Tapi sampean ra usah mbok jerok-jerokno. Katanya Nabi pasti benar. Ya Nabi itu pasti benar. Justru itu salah ngaku salah, lali ngaku lali itu jenenge pasti nopo benar. Ojo kok terus kowe nafekno lali. Nah nafekno lali berarti nafekno basyariyahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena wis jelas ana hadis ma kuntu ansa walakin unassa li asunna. Aku ora lali tapi diparingi lali ben dadi napa sunnah. Umpama Nabi ra tau lali repot sampean. Kanjeng Nabi nate salat maghrib juga pinten rakaat lali. Terus ketika itu terus ngendikan nak lali kowe sujud sahwi. Akhirnya ana syariat sujud napa? Sujud napa? Sahwi. Pemene peristiwa haji. Wah niku ruwete ra karuan nganti akhirnya terjadi haji ifrad, tamattu, qiran. Wah niku padahal Nabi hanya hajjah hajjatan wahidah. Kalau baleni malih ya, Nabi itu hajjah hajjatan wahidah. Kabeh ahli tarikh sepakat Nabi kaji sekali. Tapi kenapa ulama fikih memutuskan ada tiga kaifiyah haji? Ini ku haji ifrad, haji tamattu, haji qiran. Padahal Nabi hajjah hajjatan wahidah. Mergo yo variasine macam-macam. Sampai ana sahabat sing nebak Nabi fatwa iki paling lali, ayo do dielingno. Ketika Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, kita-kita yang disuruh haji tamattu, kok jenengan dhewe gak tamattu? Napa jenengan mboten eling nak sing ngengken haji ifrad nu jenengan?" Ya aku eling ya. Lah kok mboten tamattu kados kula, wis lakoni ae aku ora ya. Aku beda mbek kowe ya. Berkali-kali haji wis poso wisol nggih ngoten. Nabi ku nglarang wisol. Nglarang napa? Wisol. Poso sing terus 24 jam. Ternyata berkali-kali sahabat menangi Nabi wisol. Ya Rasulullah, engkau itu melarang wisol, tapi engkau sendiri kok wisol. Lastu kahayatikum, aku ora koyok kowe jare bitu yut'imuni rabbi wa yaskini. Aku ora koyok kowe, aku poso lah tetep diparingi mangan pangeran, mulane kuat. Akhirnya sahabat kan tambah iki lali ta khususiyah, lali ta khususiyah, repot. Lah pentingnya ulama ya iku. Ulama iku sing duwe riwayat di lali, di khususiyah. Ya wes akhirnya mulane omong kosong, wong ra butuh ulama iku omong kosong. Tetep wong butuh ulama, sing ngajine akeh sinaune akeh. Tapi kamu jangan berharap ulama iku wong populer, wong hebat. Tetep kalah mbek kiai gedhe. Kula mbek kiai gedhe tetep kalah, kalah populer, kalah pengaruh. Tapi nak benere bener kula, kan kula pede mawon. Wae kula ning donya kalah lah tetep pede. Karena wong sakniki niku kuwajo. Wis kuwajo. Kita-kita ini yang alim, takbire tahqiq. Itu karena kita lokal diistilahkan lokal. Situ maca kitab mbok bener mbok ora, ilmune mbok tok mbok ora, karena dia populer nasional iki kiai nasional. Kok nak khilaf ambek kita jenenge lokal ambek napa? Nasional. Kowe gelo berarti kowe ora ulama, ulama aja gampang napa? Gelo. Wis kowe kudu rido iku kok dari pangeran. Kula nggih biasa mawon, tapi tetep tak wancam ning akhirat tak lawan ya bener. Mergo ning akhirat jelas populer kula, kula yakin anu yakin hakul yakin. Saya berkali-kali loh debat sama kiai nasional. Ya mereka rata-rata punya GR nasional. Wedine tak ancam, jenengan kiai donya tok, aku kiai donya akhirat tak ancam wedi den. Karena repot itu tadi. Kita-kita ini yang tahu persis teksnya Quran hadis, kadang kita nggak ketrucut amdan bilang Nabi pun pernah lupa. Dan ini tidak dalam konteks mengurangi harkat Rasulullah, tapi itu memang kenyataannya. Dan itu jadi baik bagi Islam. Kita sebagai ulama tahu betul bahwa nisyanu Rasulillah, lupanya Nabi ini nanti baik karena menjadi sunnah. Tapi mereka enggak. Ini dianggap pelecehan, dianggap macam-macam. Begitu juga tentang ulama. Kita tahu ada mazhab Imam Ghazali yang dilawan sekian ulama. Ada mazhab Imam Syafi'i sekalipun yang dilawan oleh ashabnya sendiri. Saya punya datanya. Karena kita ulama. Kita peneliti. Tapi dia ndak ulama. Mosok Imam Syafi'i salah. Rak roh aku tak dudono tak ini di kitab Mahalli. Imam Syafi'i fatwa di Kaul Jadid nak waktu maghrib iku wong wudu salat 5 rakaat waktu maghrib entek. Itu justru Kaul Jadid. Semua ulama melawan, Imam Nawawi melawan, Imam Ghazali melawan. Karena sing bener waktu maghrib iku nganti ilange mego apa. Biasa tentang Imam Nawawi ngendikan وليس للجديد حديث صحيح. Fatwa Imam Syafi'i dalam hal ini gak ono hadisnya. Tenang aja, padahal sing ngomong ashabnya napa? Enggak apa-apa misalnya sampean suatu saat sampean alim alamah, fatwane Gus Baha batal demi hukum, enggak apa-apa. Kayak kasus P3, kamu enggak apa-apa bilang ini. Enggak apa-apa karena menentang konstitusi misalnya. Tapi kamu harus memastikan kamu lebih alim timbang saya. Ojo ngomong ngono tok. Pastikan Anda lebih alim. Misalnya Gus Baha apal 30 juz, aku 31 misalnya, apa lah. Ya enggak apa-apa, omong-omongmu lah misalnya begitu. Tapi itu, ya itu banyak. Ada fatwa Imam Ghazali yang ditentang ulama banyak. Misalnya tentang ilmu filsafat beliau. Ihya itu dipakai kecuali yang terkait filsafat. Ada fatwa Imam Nawawi tertentu yang dilawan orang setelahnya. Zaman karena ngaji Taqrib, Pak, bingung. هذا ما صححه النووي في الروضة. Tapi ما صححه في التحقيق beda. Wong sitok ning kitab Raudhah A, ning kitab Tahqiq B. Dan saya punya kitabnya semua. Sing ngarang wong sitok. Mbah Nawawi pas jadab piye, wong sitok ngarang A, bar iku muni B. Kamu bilang masa ulama lupa? Ya ndak, memang itu ya sudah begitu sunah Pangeran. Makanya kalau Nabi sedang begitu, besok sahabat ditanya, "Ya Rasulullah, ini wahyu apa ndak?" Makanya masyhur hadis, akhirnya dipakai orang sekuler. Meskipun hadis itu sahih. Itu yang masyhur ketika Nabi bikin satu cara tertentu urusan dunia, terus cara yang dipakai sahabat ternyata lebih jitu karena ini urusan dunia. Ketika Nabi, "Kalau saya ngomong dunia itu أنتم أعلم بأمور دنياكم. Kowe lebih roh nak urusan dunia. Tapi kalau saya ngomong tentang Allah dan akhirat, kamu harus membenarkan karena saya tidak mungkin bohong, tidak mungkin keliru. Tapi nak ngomong dunia, oke, nak karep yo turuti, nak ora yo ora apa-apa, kowe luwih roh dunya." Yo nggih to, misalnya tentang konsep bertahan hidup dalam kemiskinan, aku mbek Ruhin pinter dia. Mboten fair mawon, pinter di. Pinter Ruhin, cara golek utangan, itu tetep pinter Ruhin. Aku ulama. Ayo, cara berpenampilan kiai tanpa ilmu yang banyak. Pinter kowe kan? Modal ilmu pas-pasan, jubahan, fatwa meyakinkan kan, pinter kowe kan? Artinya ada hal-hal yang Nabi pun kalah dengan umatnya kan. Misalnya urusan tuh, pokoknya urusan ngerayu wong wedok, ya mesti pinter sahabat. Yang Nabi nganti gawe, sampean tak ceritani, ini kisah nyata. Sahabat Abdurrahman bin Auf niku hijrah lagi seminggu. Niku wis pinter dagang ning gone Medina. Mergo mancen mentale pedagang yo ganteng. Ku hari kesekian wis entuk bojo. Nabi gawe. "Jong, kowe ketoke kok guya-guyu, raimu kok rada abang, kena apa-apa kowe di peristo?" "Wah, kula pun payu rabi." Nabi ku kok iso, maksudnya mong perantauan lagi seminggu wis entuk napa? Bojo. Nabi ra iso, pinter. Jadi jangan kira ngomong gitu tuh pelecehan pada napa? Nabi. Sahabat pinter. Paham ya? Jadi itu kayak kudu roh. Jadi kadang sing mbok sangka kekurangane Nabi, pancen Nabi khase kudu ngene iku, kudu ra paham donya. Sing paham sahabat. Mulane golek bojo pinter sahabat. Konsep perang Khandaq wong roh kabeh iku konsep sinten? Salman Al Farisi. Ora kok kowe muni ngene, wong Nabi itu panglima perang, harusnya idenya Nabi paling brilian. Ya ora oleh, wong sunahe ngono iku urusan donya. Tetep nyatane kabeh tarikh sepakat iku idene sinten? Salman Al Farisi. Sesuai kan nyejarah Nabi, Nabi itu perang tandingnya paling hebat. Tiap perang tanding Nabi goblok kowe. Nabi kok mbok dukon perang tanding. Bangkune sahabate biyen to kabeh, tapi baik ketuane dikon perang apa? Tanding. Wong sahabate sarap kowe. Wong roh kabeh ketika ada perang tanding kon maju Ali, Hamzah, sinten, Khalid bin Walid. Wong roh kabeh ketika peristiwa perang Khaibar. Perang Khaibar lucu, Nabi ditantang mbek wong kafir. Nabi yo seneng ae. "Mat, iki nak perang terbuka wis sing mati kakean. Ayo do perang tanding, jago entokno, jagoku tak takon." Jadi Nabi ya, iya, jadi. Nah, tentu mereka maksudnya itu Nabi, tapi kan yo lucu kowe iso bayangno. Wong kiai perang ora lucu, apa meneh napa? Nabi. Lho, mboten, sampean ben roh, makanya bener Qadhi Iyad. Qadhi Iyad itu ingin memastikan makna ayat ini normal gitu, Pak. Makna ayat ini normal. Akhirnya Umar yang mau maju, ya Umar yang terkenal. Jadi Kanjeng Nabi, "Jangan, jangan kamu, Umar." Karena Umar itu emosinya tinggi, orang emosi tinggi itu tidak baik kalau perang apa? Tanding. Jadi Nabi, "أين علي?" "Ali di mana?" "Teng kemah, ya Rasulullah, udah ikut perang sekarang, teng kemah." هو أرمد. أرمد itu belen. Jadi هو apa? أرمد. Mbok arani ra sopan meneh, Ali kok napa? Belen. Wong hadise هو napa? أرمد. Balance. Lah Nabi ku ya lucu, tapi ya fatu jadi celuk Ali jadi. Dia celuk. Celuk didoni mbek Nabi mari. Terus kan perang tanding mbek sinten? Marhab. Anggere sing kalah berarti dianggap kalah. Mulane masyhur, anggere ana wong tawasul pencak silat iku senengane tawasul mbek napa? Ali. Mergo sing tukang perang tanding Ali. Dadi marisi ilmune kangelan ya marisi napa? Perang pencak silat. Tapi mbek kancane dhewe cara perang tenan ya ora wani, padha wae. Akhirnya marhab perang mbek sinten? Ali.